Isu-isu cuacanya wis panas mentereng-mentereng kayak gini Jan. Alhamdulillah, Masya Allah. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Angger isu-isu cuacanya panas mentereng-mentereng mesti wong sa Indonesia Raya merdeka pikirane mung pengen masui, masui. Mendang rampung, mendang garing ngono iki lho. Ngelingi nek udan ngono ki jan gombalan pateng cerantel ning ngon litikan kae jan. Ya Allah nyepeti kayak salin wae eman-eman. Urung ana sing garing ngono iki lho jan. Nang ngono iki langsung wae nyong masuwi langsung tak pe kayak ngono men gelis mempong men gelis garing tak hangri kabeh terus nyong lanjut goreng sega nang kene nyong bumbune sega goreng mau nganggo bawang putih, bawang abang karo lombok tak ulek terus ditumis kue tak selai endok di orak-arik ngono iki lah. Carane men luwih enak ngono ya. Nah, isu-isu bosen kayak masak apa, kayak mangan apa ngono iki rasane sarapan nganggo sega goreng lah nyong. Soalnya iki ceritanya kayak gendut sega wingi. Dadine eman-eman nek arep diguang kayak eman-eman wong segane kayak perang ngono iki lho. Dadi digoreng wae men enak ngono iki naon kene segane dicekurake kaya ngono diawur-awur men ora teng brongkol kae lho. Nek sega perang ngono kan enak ya digoreng kae ya. Nah, kono tak bumboni biasa micin karo uyah tuh dakaduk terus nengon kene nyong nek goreng segage tak cilik ndak men ora kraket nenggon wajan iki lho cak ana wajan sing kraket kae kan nengon kene kecape nyong sedidik wae soalnya ora pati seneng karo kecap sing nganti wireng dendeng ngono kae ora seneng guys di cek rasa ternyata wis enak jan nyong senengane tak selai loncang ki sing ora ngerti loncang kae ya bahasa Indonesia nih daun bawang ngono kae lah. Nah, ki wis mateng nyong tak lanjut sarapan tak pamit tak pareng.